Pak, jenengan ditembangke manis-manis kok sare to, Pak. Monggo mriki mbeksa tayub kalih kula. Kersa mboten? Wong kowe iki Pak, kowe iki meresapi kok sare piye to? Ngono iki karo mbayangke nikmate kaya ngene kok ngono kok. Iya. Ya, Bu. Katresnane wirat waya Angkat kenduk. Ya. Terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Nyuwun pangapunten saderenge nggih. Napa? Pak Lurah, ibu-ibu, bapak-bapak, kula wau namung guyon. Menawi wonten kladuke ngatur saestu kula nyuwun ngapunten nggih, Pak, Bu. Nggih. Tidak ada niat yang jelek namun hanya untuk menghibur warga masyarakat. Ngono. Malah sisan gawe gending Sri Huning utawi tembang Sri Huning kala wau dipun pundhut. Nah menika wonten layangipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Sugeng dalu bocange nyuwun lagu Blitar Sesideman Sri Huning bangun desa. Lagu menika kula aturaken kagem setunggal warung Serabi Nusantara. Angka kalih Warkop Kita.
Saking kula penggemar ringgit. Sekian, terima kasih. Wah iya, wis loro-loro gawe ya, Mak. Minangkani pamundhut iki mau. Saiki aku geni tak nampilke ya ki bocah cilik iki, Nduk. Ya, Jane bocah iki ora tak job mergo isih cilik tur sesuk iki lak dina mlebu. Ya. Nerekake iki ya WA karo aku, Pak Dalang binjang menawi mayang teng pasean kula tak nderek ajar. Oh iya, iki bocah Tuban. Ya, ing atase bocah wae duwe kewanen, duwe apa kuwi jenenge tekad sing becike kaya ngono, yen nganti awake dhewe tidak memberi fasilitas, engko ndak mesake. Ya, mergo bocah ki latihan sregep semangati yen iso pentas. Ya Nduk, ayu njajal sampean jumeneng ning ngarep kono kaya Bu Kesi mau. Ya, Cah Tuban. Tuban iki genah jos. Jenenge Wali Songo mligine Njeng Sunan Kalijaga ki ya saka Tuban. Ya, Pahlawan Sri Huning ya Tuban. Biyen nalika tentara Tartar di bawah komando Kaisar Kubilai Khan ninggalke tanah Jawa nalika semana kuwi ya lungane ya saka Tuban kene. Ha ya kalahe karo tuwak Tuban biyen. Ngono kuwi. Nduk ayo, asalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampean watuk to? Nggih, pilek. Pilek. Nggih. Pilek kok nyinden nyapa lho. Mbok ning omah bubuk ngono lho. Ngopo kok pilek kok pengen nyinden? Nggih. Lah yo nggih apa kok nggih tok iki lho. Sebabe apa? Pengen piye? Pengene piye? Nggih, pengen dari ajar, Pak. Hah? Pengen dari ajar. Sampeyan saben ana wayang nek dalang mesti sampeyan WA pengen derek ajar ngono kuwi ya. Nggih. Ngono kuwi. Sampeyan berarti niate lek ajar iki padha karo latihan iki padha karo sinau. Dadi upamane karo Pak Dalang ora disangoni karo Pak Enggi ra sangoni ra masalah ya. Nggih. Nggih. Nggihmu karo menteleng. Kula ikhlas lahir batin, Pak. Iya, syukur ngono kuwi. Sing penting golek jenang sik yen wis entuk apa golek jeneng sik yen entuk jenange bakale mara dhewe ngono. Golek prestasi, golek kepinteran sik. Kuwi sampe pinter kaya Bu Kesi wis to. Wong nanggap teko dhewe. Nama lengkap sapa? Nami kula Najwa Ayu Nur Khalifah. Najwa Ayu Nur Handayani. Khalifah. Khalifah, oh iya. Daleme ngendi daleme? Kerek Tuban, Jawa Timur. Kerek Tuban, tanggane Mbak Diajeng. Nggih. Oh iya, kelas pinten? 3 SD. 3 SD. Ing atase 3 SD kaya munggah panggung rekae ngangge kotang barang iki nyapa. Mesti kelas 3 lho. Ayo macak yo bareng karo sinden. Mau karo panitia moko gawan kula 6. Niki sindene pinten dhek nyaut 7 kaya. Sampeyan saiki pengen nembang apa jajal pamerno ning pasean kene. Ayo, pengen nembang apa? Bebas sing kira-kira sampean apal, sampean seneng. Ayo. Apa? Kedanan. Apa? Kedanan. Sik 3 SD wis kedanan sampean. Ayo wis ben. Ora apa-apa ning ya sekedar lagu ya, Nduk ya. Nyoba kaya apa? Kuwi larase apa kuwi? Pel apa slendro? Niku slendro. Slendro. Ya wis coba aturna. Muga-muga apik. Tak dongakne sok dadi sinden sing hebat ya. Amin. Dadi mampu membawa Tuban menjadi hebat. Wah lho, sinden ayu kuwi viral mergo kuwi bocah Tuban ngono kuwi. Ya, Enek bawane. Nggih bawa napa langsung lagu? Langsung. Langsung lagu. Nggih. Oh iya. Matur etikane karo Kang Mas pengrawit iki. Kula nyuwun dipun tabuhi kedanan ngono ya. Etikane ngono kuduan. Ayo, ndak. Sawara. Para kadang-kadang pengrawit, ngono ya. Kula nyuwun dipun tabuhi kedanan. Ihi, ngono ya. Ayo, ndang. Ayo, lek ora ngono ora tau nekne nggo. Ayo, ndang. Oke. Para kadang-kadang pengrawit. Para kadang-kadang prengak. Kuwi pengrawit kudu pengarit ya. Ilate mbelet, Pak. Ayo, ngulalon-alon para kadang-kadang pengrawit. Para kadang-kadang pengrawit.
kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung. Dipun iringi lagu kedanan. Ihi ngono ta. Malah dadi benggengek, Pak. Ya Allah, astagfirullah. Kowe ngerti kaya ngono barang. Kuwi mboke piye kuwi mboke kuwi? Ya wis sekedar ngerti ra apa-apa. Wah iki ing atase kelas 3 e omongane wis kaya ngono. SMP kira-kira piye, Nduk? Meteng iki. Aja ora. Yo kedanan coba kaya apa yuk. Ayo sing apik, sing semangat, aja isin, aja pekewuh. Yo, monggo. Tetos. Mentale jos iki. Penting mentale sik, Nduk. Dadi nek mentale wis kuat nyuwara apa-apa dadak ngono. Yo, tarik. Ngapa yuk? Sis ibu kula, Bu. Apa? Apa, Nduk? Narsis. Oh iya. Yo. Tak rewangi pati dari Tuban. Karo sang
mentok sirah. Lamun joget mau saya medun ini jogetan apa? Kayak mentok dobel mau lho, apa kuwi? Mentok dobel. Kuwi lho sing saya mendak piye menjajal mau. Ayo. Kowe iki ngomong karo aku. Sampai bawah, Pak. Oh, sampai bawah. Jajal Pak, aku garingan pengen roh sampai bawah. Ayo. Tak sepakne 200. Ayo. Ayo sampai bawah. Ayo. Iso kaya ngono barang sing marahi sapa? Nggih, belajar, Pak. Belajar. Oh alah, nduk ya iso sampai bawah. Megal-megal mengko si SD rung dibokong lho iki ora. Iya. Nek semangat. Nelo. Tutukno neh, ora apa-apa. Ayo. Tak rewangi pati. Tepuk tangan untuk Ayu, luar biasa iki. Semangate. Iki piro? Cek. Piro? 100.000. Mripatmu awas men. Karo dhuwit eroh ae. Sampeyan niate belajar apa golek dhuwit? Belajar. Berarti ora butuh dhuwit. Nggih butuh. Oh butuh. Kira-kira lek karo Padalang diparingi dhuwit nggih apa? Kayak nyelengi, Pak. Nyelengi. Apa nang omah duwe celeng kowe? Ditabung. Ditabung. Ayo. Kira-kira 100 karo 200 milih ndi? 200. Kowe wis mater men wis cilik. Ya jupuk dhewe nya. 200. Ya. Nya. Dicelengi tenan lho ya. Nggih. Mulai nganti dijajan sing ora-ora aja mangan basane ciki-ciki ngono kuwi. Nganggo swara ya. Ditabung ngono ya. Nggih, Pak Dalang. Oh iya nya. Kudu bermanfaat duwite ya. Nggih. Lah nganti bermanfaat apa nggih tuku dolanan sing rena-rena. Woh. Tak seneni kowe engko. Nya. Ditabung tenan lho ya. Niat. Niat nyonyo. Ayo. Matur sembah. Ora salamane piye? Ayo. Ora. Kuwi nggen dodo kok ganjel kaos kaki to. Ora kaya bocah kaya. Iya. Iki generasi hebat ki, Nduk. Ayo. Sampeyan ya arep nganti gara-gara? Nggih. Kuat melek. Pun biasa. Wah. Biar sinden cilik gleleng men iki ora. Ayo. Luar biasa ngene tek. Apa kuwi gelungane kaya takir kok gleleng men ae. Gelungane delok mbak-mbake lho apik bunder kaya ban Vespa sampean kaya takir. Hei. Malah kecilian sirah, Pak. Kecilian sirah. Malah gedean gelungane ketimbang sirahe. Kowe barang entuk 200 sama ngamuk lancar. Ya cita-citamu pengen dadi apa, Nduk? Sinden sukses. Wah, sinden sukses. Nggih. Kaya sapa? Nggih. Ibu-ibu Waranggana niki. Ibu-ibu Waranggana. Pilih salah siji. Pengenmu kaya Bu sapa? Bunda Sukesi. Bunda Sukesi. Nggih. Pengen dadi dosen barang. Nggih. Pengen dadi dosen apa dos gembel? Niki.
Ya amin amin. Penting belajar terus ya Nduk ya. Nggih. Ayo sip. Nggih, terima kasih. Ya. Yo berikutnya. Genduk Umi Hafifah tumpake sepur men jumeneng. Ya mudhun Nduk. Cedaos. Matur nuwun, Pak. Nggih. Matur nuwun, mugi-mugi dados amal jariah. Mengke melih. Nggih. Umi Hafifah. Mangke menawi Umi nembang mangke saged joget melih, Pak. Ya. Nduk Umi. Dalem, Pak Dalam. Alhamdulillah wis sak perawan saiki. Nggih. Awakmu saya ndadi, wajahmu saya cantik. Terus saiki mulai melebarkan sayap wis dadi bintang tamu nang endi-endi. Ayo. Amin. Bapak mung kari nyawang ngibarate mbiyen ki sampean ki manuk tak juju tak openi, saiki wis duwe sayap mabura sing dhuwur. Nggih, Pak, pangestunipun. Ah, ngono kuwi. Sing apik pancen ngono kuwi. Sadurunge ngaturi pamundhute Pak Inggi sing ngersake ki mau Satu Rasa Cinta. Wah, iki apa iki? Kon iku. Iki ana sing ngersake mau sing nyawer sampean ngersane apa Caping Gunung? Nggih, Pak. Napa, Pak? Napa wae, Pak? Oh, 10.8 nggih mangke lek ngoten. Lah iki ana pamundhut iki Sesideman, Nduk. Ayo, iki pamundhut meneh. Nggih. Ya diaturke coba kaya apa. Ugi kula aturaken dumateng para sutresna ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel sugeng mirsani. Ya, Ya, Nduk, coba nggih tangga kangen. Swara kurang pramana
nenu angung rom marang bendera Tiah Sulestya pijer ngincangake halis masuk terus no sesideman
Awas. Hei. Ya. Matur nuwun, Nduk. Wah. Saya dewasa. Karaktere Umi pancen kaya ngono kuwi yen kon gradakan kasaran ngono ya ora iso. Ya semu mega-mega sithik-sithik ngono kuwi wae. Iya. Malah mat ngono. Ngene jos ngono kuwi. Ugi ngaturaken sembah sungkem kunjuk dumateng pepunden kula Bapak Ustadz Kiai Haji Sri Setyo, pengasuh Pondok Al-Falah Sukoharjo. Panjenenganipun kepareng monitor via streaming Kuntadi Channel. Matur nuwun sungkem kula sak kanca katur Bapak. Ya. Ya iki mak diaturake pamundhute Pak Inggi. Panjenengan ngersakake lagu Satu Rasa Cinta, ya. Iki yen ora gadis berbenang ora iso iki. Ya. Digolekke waranggana sing raine bar dibendrat. Mbak Tri Hastuti Retnawati made in dari Ngawi. Ayo Ti. Bareng raine anyar iki jer pasang story terus iki. Iya. Tenan awale kaya Mbak Sunyahni saiki. Ayo. Sunyahnya. Ora. Kaya Bu Sunyahni tenan semakin cantik. Kan perubahan itu kan penting. Oh, betul. Masa perubahan monoton. untuk kebaikan, Masa monoton ya ndak enak ta Yo ya. iya. Ning sing terpenting walaupun kamu berbenah diri menuju kebaikan, ning kecantikanmu yang pertama harus untuk suamimu lho, Tik. Nggih, siap. Saya wih. sudah paham. Aja suamine kancamu, aja. Lah kancane sinten? Iya, mula tak elekke. Niki tesik Joko-Joko lho. Iya. Aku seneng tegese piyayi putri yang mau bersolek mengoperasi wajahnya menjadi nini pelet ngono kuwi. Ora. Menjadi cantik seperti blorong. Cantik ngono lho seperti Gisel ngono iki. Sio-sio. Tegese sampean semangat hidupnya luar biasa ngono. Kok Gisel kok Manohara? Kok akeh men ya Pak Yoyo jenengku. Lha mergo pancen iki kabeh sampeyan duwe. Manoharane ya enek, Gisel ya enek, Luna Mayane ya enek. Manohara kan lanang, kula wedok lho Pak Yoyo. Hah? Kula wedok lho. Manohara sing asli sing mbiyen nang Malaysia. Mboten Zainul nika. Hah? Mboten Zainul. Utuh Zainul karo kowe Ayu Zainul kan. Tapi kan aku wedok, jek enak aku to ya. Iya. Mulai semakin malam nak memuai Pak Yoyo. Aku seneng aku tenan. Iki dipundhut karo Pak Inggi ngersake lagu iki mau. Satu Rasa Cinta kaya ngono kuwi lho. Garap gamelan. Hah? Garap gamelan. Lah piye nek gamelan kula ora kene jaranan kene ya niki agakmu piye? Anane wis nika lho, anu sapa? Dek, saksofon. Jangan tanya bagaimana esok. Ku tak ingin ngono wi lho Dek Uden, ngono wi lho. Malaysia, Melayu. Hah? Ayo iki nglegani Pak Lurah kowe kudu iso. Ayo. Setia. Setia Rasa Cinta. Iya. Halo Setia. Jan aku semangat.